Arwahe Pak Yo. Apa kang arep tak critakake iki minangka pengalamanku pribadi nalika isih sekolah. Kedadiane udakara taun 1986. Ngepasi iku aku ngangsu kawruh ing sekolah farming menengah atas Bojo. Omahku Semarang. Dene sekolahanku ing Desa Meteseh Bojo kang jarake cukup adoh, watara 28 kilometer. Mulane dening bapak lan ibu aku dikosake. Pamriye ben cedhak sekolahan saengga bisa sinau kanthi jenak. Aku kos ing daleme Mbah M. Kurang luwih 100 meter jarake karo sekolahanku. Sing ngekos bocah 5 lanang kabeh. Kejaba aku uga Yudi saka Gunung Pati, Saryono lan Safi'i saka Limpung, Batang lan Patrisius Ngonemnasi bocah asli Dili Timur-Timur. Kang wektu iku isih mlebu wilayah Indonesia. Daleme Mbah M pancen mligi kanggo kos bocah lanang. Kamare ana 2, ing ruang tengah lan sisih tengene ruang tamu. Aku Saryono karo Patris, undang-undangane Patrisius, manggon ana ing kamar ngarep. Kasure amba. Cukup dituroni bocah 3. Ana meja rada gedhe kanggo sinau. Sok-sok uga kanggo mangan. Ngarep kamar ana singgetan kaca bening, udakara ukuran 2 × 1 meter, ngadhep menyang teras. Wektu semono durung ana listrik. Penerangane nganggo lampu Petromax. Ngono wae ora kabeh omah duwe lampu Petromax. Yen wis wengi, lampune dipateni banjur diganti lampu teplok utawa sentir. Saben wanci maghrib, Mbah M kakung ngurupake Petromax lan dicantelake ruang tamu. Dene kamar lan pawon dipadangi nganggo lampu teplok. Kulinane sakwise bocah-bocah rampung sinau lan mangan, kabeh banjur nglumpuk jagongan karo Mbah M kakung putri ing ruang tamu. Kabeh mirengake dongenge Mbah M. Aku paling seneng yen diceritani bab bangsane lelembut. Yen critane Mbah M bab lelembut wis rampung, bocah-bocah gegancangan mlebu kamare nuli mancal kemul. Wancine isih kepara esuk, nalika ing mburi kosanku keprungu rame-rame. Aku sak kanca kepeksa padha tangi merga kebribenan rame-rame mau. Aku banjur goleki Mbah M putri, sak perlu miterang ana kedadian apa isih esuk umun-umun kok wis opyak. Wonten kedadosan napa, Mbah? Wingking griya kok rame sanget. Pitakonku marang Mbah M putri sing pinuju olah-olah. Pak Yo kendhat ing wit rambutan mburi omahe. Jisime isih gemandul. Ora ana sing wani ngutik-utik. Nunggu tekane polisi. Lho, napa jalarane kok Pak Yo ngayo tuwuh? Aku kaget. Sajake wis ora kuat nandang lelara kang mataun-taun ora waras. Ngendikane Mbah M putri. Kadidene tangga aku wis tepung karo Pak Yo. Kepara malah asring ketemu. Sebab uger budal sekolah aku sak kanca mesti lewat ngarep omahe. Pekarangane Pak Yo, pawakane Pak Yo lemu cendhek. Wonge uga kerep metu.
melu janduman ing lincak ngarep omahe. Nanging Pakya pancen ora akeh guneme. Sajak ana perkara sing lagi ngganjel pikirane. Sawise polisi teka, jisime Pakya sing gumantung iku lagi diudhunake. Gandeng adhedhasar olah TKP, polisi ora nemokake bukti kadurjanan lan pihak keluarga uga wis ikhlas. Mula awan iku banjur jasate Pakya banjur dikubur. 3 dina candhake, udan ngercih kawit sore ora ana terange. Hawane adem jekut, mangari bawani kahanane sepi kaworan tintrim. Kaya biasane, bengi kuwi rampung mangan lan sinau, bocah-bocah padha ngumpul sinambi ngemil kacang lan tela godhog karo ngrungokake dongenge Mbah M. Bengi kuwi Mbah M crita nalika isih enom biyen nate bali saka desa Bebengan menyang daleme ing Meteseh. Merga wancine wis ngarepake maghrib, mula Mbah M ngambah dalan sidatan liwat sawah, alas jati lan kebon karet. Nalika lakune tekan pesawahan, Mbah M ngurupake sentere, awit dalan sing bakal diliwati peteng ndumuk irung. Dileleh kok sentere pas ora murup, mbok menawa baterene entek. Mula tindake Mbah M alon-alon banget, nurut galengan. Tekan entek-entekane pesawahan lan lagi arep mlebu alas jati, Mbah M kaget. Merga ing poncotan dalan katon kelap-kelipe lampu cacah loro. Mbah M ngira kuwi wong sing lagi padha udut. Nanging bareng sansaya cedhak, sing dikira lampu kelap-kelip iku jebul matane macan sak godel gedene. Sanalika Mbah M mlayu sipat kuping tanpa noleh memburi. Tekan omah kanthi napas isih krenggosan, panjenengane crita marang Mbah M Putri yen mentas diketoki Mbah Loreng. Ujare ngakeh, Mbah Loreng mono macan siluman sing tunggu alas jati. Ora mbebayani tumrap menungsa, mung kala mangsa ngetoki uwong sing ngambah wewengkon alas. Ora rinoso, wis jam 8:30. Ademe sansaya njekut. Bocah-bocah banjur mlebu menyang kamare dhewe-dhewe. Petromax dipateni lan diganti teplok. Aku karo Saryono isih glibegan durung bisa turu. Dene Patris wis ngorok senggar-senggur sajak kepenak banget. Jo, dina iki lak 3 dina matine Pakya ya. Saryono celatu. Bener, saka rumangsaku bengi iki suasane kok kekes lan tintrim. Mbok menawa kaperbawan udan sing ora mandeg-mandeg iki. Wis ayo enggal turu, sesuk ben ora kawanen. Ora suwe Saryono wis turu kepenak. Dene aku isih ketap-ketip nyawang pian. Aku banjur mapan lungguh, ndedonga sadurunge turu. Sakwise sareh rasaku, aku banjur nggletak lan les. Sedhela wae wis ora weruh apa-apa. Tengah wengi aku nglilir merga kebelet pipis. Aku bingung. Arep metu menyang jeding ijen wedi. Awit kamar mandine ning njaba. Rehne tak ampet-ampet tetep ora bisa, wekasane Saryono tak gugah. Sar,
tulung terno aku menyang jeding. Aku kebelet nguyuh. Halah, nguyuh ning ngarep omah wae ra uwis. Ucape Saryono karo malah alihan jingkrung lan ngrapetake kemule. Trembelane bocah iki. Ana wong jirih kok emoh mbaturi nguyuh. Aku kepeksa menyat, buka lawang ruang tamu kang modele kupu-kupu. Lawang tak buka sisih. Aku banjur metu menyang teras. Sadurunge pipis, aku noleh ngewo tengen, sumelang ana sing ngonangi. Noleh ngiwa ora ana apa-apa. Nanging bareng aku noleh nengen, saknalika dadaku trataban. Katon blegering wewujudan ngadeg kanthi tangan sedakep. Mripate nyawang mencereng. Aku kaget, nanging nyoba tak wanek-wanekake namatake rerupan mau. Aku kepengin mesthekake dheweke kuwi menungsa sing duwe kerep-karep ala apa bangsane lelembut. Nanging sakwise permana panyawangku, rerupan remeng-remeng iku ora slewah karo Pakya. Wewujudan iku nyawang aku tanpa kedhep. Sandangane sarwa putih. Sanalika aku age-age mlebu omah, bocah-bocah tak gugahi. Tak kandhani yen ing ngarep omah ana wong nyolowadi sing glagate duwe karep ala. Kabeh takon waspada. Aku sengaja ora crita yen sebenere sing ngetoki aku mau wewujudane Pakya. Amprih kanca-kancaku ora padha wedi. Sasi candhake aku wis ora ngekos maneh. Aku ganti ngelaju saka Semarang. Saben esuk bubar subuhan aku budal nyegat bis jurusan Bojo. Syukur ing ngarsane Gusti, dene wekasane sekolahku bisa rampung.